Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahilladzi ja'alana min ajmali khalqihi wa ashkuruhu ala jazili birrihi wa nawalihi alladzi afadha alaina sawabiqa ni'amih. Wassalatu wassalamu ala khairil khalqi khalqan wa khuluqa sayyidina wa maulana Muhammadin alladzi arsalallahu ila jami'in nasi ajaman wa araba wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa tabi'at tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jaza. Amma ba'du, hadratal mukarramin, para kanca-kanca jamaah pengajian kitab hikam sing kula mulyakaken. Niki tepak nomor 83. Wah, nggih, sing nyekel kitab, tapi kitab niki kitab sing ndak ana jenggote niki nomor 83. Kitab sing wonten jenggote niku tirose sakniki sekitar nomor 600-an. Panjenengan pados iki ambek nggih. Monggo hati-hati. Bismillah, niat sing apik, niat sing ikhlas lek ngaji supaya manfaat ilmune. Bismillahirrahmanirrahim. Pada pengajian yang telah lalu, kula kali panjenengan sudah diatur dan diberitahu bahwa kenikmatan yang paling besar adalah orang yang telah diberi rizki untuk beribadah secara zahir dan batinnya memasrahkan diri kepada Allah. Iku sing paling mulya pun. La krana ngoten akhire nang Kyai Musannif diterusaken falimadza tatasyawafu. Falimadza mongko krana apa tatasyawafu bronto sapa sira? Ulah apa sampean kepingin iki, kepingin ngeten. Lek sing seneng sugih kepingin sugih, kepingin duwe mobil anyar, kepingin duwe omah apik, kepingin duwe bok. Sampean lho masih duwe bok, dilungkas Pak. Matek ndak sampean gowo. Lek sampean matek dalam keadaan sugih sing enak anake. Lan anak iku lek sampean wis mati ndak mesti eling nang sampean. Ula apa sampean nglumpukno donya akeh-akeh. Wong-wong sik urip sedakono nang masjid. Masya Allah, wis duwe sawah 40 hektar sik kepingin tok. Wis duwe omah bagus sik kepingin maning sing luwih apik. Falimadza tatasyawafu, lapo sampean kepingin? Wa malan ing opo alladzi wa malan ing opo alladzi naltamisu kang nupri sira ing ma ba'da khusulihi ma ing dalam sakwise hasile amro ini ing kunta lamun ana sapa sira abdan iku kaulane Allah hakikian kang bangsa hakikat. Lek sampean pancen ngrasa dadi kaulane Allah secara hakiki, ula apa sampean katene goleki barang sakliyane barang loro niku. Sing penting wis pasrah mari nang Allah. Nang Allah dikei rezeki gelem sembayang, alhamdulillah wis. Ojo mikir kaya iki sembayang mikir. Diterima ta apa ndak sembayangku iki? Oleh ganjaran apa ndak ganjaranku? Sing penting sampean tepaki. Yang lebih beruntung sampean lakoni. Sampean dikongkon ziarah. Ana wong ngajak ziarah. Lek pun ziarah ojo lali nang sembayange. Kadang lak wonten tiyang ziarah Pak Guru mbok Pak Guru SMP, mbok Pak Guru SMA, mbok Pak Guru RA, murid-muridé dijak rekreasi nginep. Barang muridé ngejak sembayang, jare Pak Gurune. Muridé ngomong, "Pak Guru, niki waktune dhuwur pun mepet kajengi sembayang ndik pundi Pak Guru?" Gurune jawab, "Alale kon kok sok alim." Lha kok ana guru muni ngono sih, Cak? Saken. Lek pancene niku wong Islam, yo aduh. Bahaya. Berarti dia tidak tahu dengan tugasnya sendiri. Ojo gede-gede keinginan niku saanane mawon. Ya wis cukup niku tok. Zahire ibadah, batine pasrah nang Gusti Allah. Cukup pun. Wa hal darajatu ahlil kamal lan ora ana apa pira-pira pangkate ahli sampurna
illa taqallubu angin iku bolak-balik fi ubudiyati zahir ing dalam ibadah zahir wa ubudiyatil batin lan ibadah batin. Iki tok intine wong apik niku. Zahire awake sembayang, wayahe poso ya poso, wayahe zakat ya zakat, atine ndak tau elek sangka nang wong. Nang perintah Gusti Allah selalu melakukan dengan legowo, cukup pun. Lapo ben susah-susah? Lapo ben bingung-bingung? Niku tok sampean wis cukup sampean lek nikmatan saking ngarsane Gusti Allah. Pokok barang loro iku tok sampean lakoni. Mari wis. Monggo kita lanjutaken. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa kullu man sabata takhsisuhu kamula takhlisuhu. Laisa ora ono man sapa wong sabata kang tetep apa taksisuhu kekhususane man ngoten ae maknane wis mboten ngangge mutaaddine napa kok gawe lafaz taksis nggih krana lek sampean itu punya keistimewaan berarti yang ada yang memberi keistimewaan lho lek ada yang memberi keistimewaan maka lafaznya adalah taksis bukan khususiyah. Keistimewaan niku kelawan apa bi izhari amrin kelawan netepaken ing perkara kharikin kang nulayani lil adati maring adat alayadihi ing atase kekuasaane man katoyil ardi kaya nglempit bumi wa tayrani lan iso miber fil hawai ing dalem awang-awang wal masyilan melaku alal mai ing dalem ing atase ndukure banyu iku kamula sampurno apa takhlisuhu slamete man min afatin nufusi saking biro-biro ponco boyone nafsu wa ghawailiya lan biro-biro olone nafsu lan biro-biro tipu dayane nafsu wa malan barang tad'u kang ngajak-ngajak apa nufus ilahi maring emamina syahawati bayani biro-biro kesenengan wal mukhalafati lan biro-biro barang kang nulayani syariate Gusti Allah. Niki Kiai Musonib dawuh laisa kullu man sabata takhsisuhu kamula takhlisuhu. Bukanlah setiap orang yang telah ditetapkan keistimewaannya, kesaktiannya. Banyak orang yang tahu kalau dia itu sakti. Jadi ndek iki bi izhari amrin kharikin dengan menampakkan sesuatu yang luar biasa. Seperti ngelempit bumi. Sampeyan ngerti ngelempit bumi ya? Ngelempit bumi niku bumi sing ombo dilempit akhirnya lek mlaku iso cepet. Jenenge toyul ardi. Teko Pasuruan nang Mekah niku lek numpak pesawat 11 jam atau 10 jam. Lho niki mboten ndak kathik numpak pesawat, ndak kathik numpak kapal laut. Budal sakniki, tutuk sakniki. Kaki yang satu masih menginjak di Indonesia, kaki satunya sudah melangkahkan kakinya ada di Mekah. Sikile sing siji ana di Indonesia, sing sitokne wis ana di Mekah. Iku jenenge iso toyul arti. Nun sewu, orang yang seperti ini tidak bisa dijamin, tidak bisa dijamin keselamatannya dari tipu dayanya nafsu. Gampangane, bukanlah orang yang bisa macam-macam seperti ini cukup untuk menjadi bukti bahwa dia seorang wali. Boten, ndak kudu ngoten wali niku. Wat tayron lan iso miber, boten. Fil hawa wal masyilan lumaku alal ma ing atase banyu. Orang yang sudah bisa ditetapkan keistimewaannya itu bisa berarti dikatakan selamat daripada godaannya nafsu. Mboten pasti. Tidak pasti dikatakan selamat. Kadang-kadang juga tidak seperti itu. Masya wis mboten gadah keistimewaan, tapi kadang-kadang justru dia itulah yang menjadi seorang wali. Kadang-kadang ketok biasa, ya ketok dodolan, kadang-kadang ya ketok doyan turu, kadang-kadang ya ketok seneng duit ngalor ngidul dukung mendukung tok.
Koyok wong makelaran, tapi ternyata diawali nih Gusti Allah. Kadang-kadang wonten sing ngoten. Kadang-kadang ada juga yang memang kelihatannya orangnya itu sempurna, sakti. Tapi yang jelas bukanlah setiap orang yang memiliki keistimewaan itu dianggap orang yang dapat menyelamatkan dirinya dari godaan nafsu, dari ajakan-ajakan syahwat, dari sesuatu yang menyenangkan, sesuatu yang mengasyikkan. Mboten mesti. Kadang-kadang masih wongi sakti yo kelakuane maksiat tok nggih wonten. Bukan hanya orang Islam yang khusyuk saja yang bisa sakti. Dibacok ndak makan. Nun sewu wong kafir dibacok ndak makan nggih wonten. Cerita-cerita ini kerajaan zaman singin niku kata tiang-tiang non muslim yang ndak makan dibacok niku buak. Yang sakti mandraguna nggih buak. Ngoten. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, gampangane kula mbek panjenengan jangan terkecoh karena orang itu punya karomah. Akhirnya kita itu menganggap mereka sebagai orang yang terhormat. Tidak, tidak mesti. Lek wis sampean menganggap orang yang terhormat, maka sampean akan selalu mengikuti perintahnya orang itu, karena sampean menganggap dialah satu-satunya orang yang hebat. Yang mana kalau saya mengikuti mereka, pasti saya akan jadi orang yang selamat. Mboten mesti. Mboten mesti. Dadi faka'annahu mongko koyok-koyok sak temene Kiai Musannif yaqulu iku dawuh sapa Kiai Musannif laisa kullu mukhassasin bil ayati wal karamat mukhlison minal afat. Laisa ora ono sapa kullu mukhassisin saben-saben wong kang kullu mukhassasin saben-saben wong kang den tentoni bil ayati kelawan piro-piro tondo wal karomat lan piro-piro karomah iku mukhlison wong kang slamet minal afati saking poncoboyo. Jadi koyok-koyok jari musannif, jangan sampean terkecoh pandangan kita mempunyai anggapan bahwa setiap orang yang sakti, wong sing karomah, wong sing iso ngeten niku dianggap dungane niku mandi. Ndak mesti. Saniki wong iso sulapan pinter sampai akeh dayoe. Dayoe niku antri gan 50. Kula yakin bukan itu yang menjamin sukses. Gak mesti, Cak. Kadang-kadang sing dadekno sukses niku sampeyan njaluk donga nang arek cilik. Kadang sakniki kan saking kepingine sukses niku sampai tombok-tombok nang dukun. Polahe dukun niku iso macem-macem. Iso sakti, iso ngeten, akhire sampeyan nyang nang dukun dikongkon tombok duit pirang miliar. Waduh. Ola apa kadek ngoten. Wong barangan urusan donga niku Gusti Allah akan menerima doa itu bukan melihat karena orangnya sakti saja mboten. Kadang masih wong remeh-remeh dongane ya mustajab. Kadang masih wong ndak patek direken wong tapi dongane ya ditrungokno nang Gusti Allah. Sekali lagi jangan terkecoh karena itu. Ketimbang sampean ngekekno duit gede-gede nang dukun, kekno nang ibuke kok. Lah terkecuali sampean niat sedekah, sampean niat amal, lah masalah. Lah mek sampean hanya terburu karena satu masalah koyo niku. Sing ono dhuwit sing akeh nang dulur-dulure, njaluk donga sing apik wis padha mawon. Sampeyan ngetbak timbang kekno nang wong. To nang kiai, lek nang kiai ngono ndak apa-apa. Soale nang kiai lek kiyaine temenan, ya paling lek sampeyan ngekeki dhuwit nang kiai digawe bangun pondok, digawe bangun bagusan. Lek mek kok medukun ndak ketok apa-apa ni dipangan dhewe nang dukun iki sampeyan timbang sedekah nang dukun niku. Aduh kekno nang bangunan-bangunan sing apik. Lebih banyak yang membutuhkan ketimbang sampean nyambut gawe kaya ngoten. Nggih saestu. Wah, mandi wong ini ku ndak tau metu. Wong ini ku sidite ndak tau didilat kucing. Saking apike. Napa niku sing dadekno wong mandi? Mboten. Mandi niku ana Gusti Allah. Sampeyan ndak percaya njajal kula takon. Ono ta sing luwih mandi teko Gusti Allah? Dak ono. Lho sampeyan sembahyang ku ngadepe nang Gusti Allah tok. Tapi karena awak niki adoh nang Gusti Allah lek tiyang niku kan jidek. Apa tandane jidek? Mulai iso macam-macam niku. Mboten. Tandane wong niku jidek nang Gusti Allah, zahire ketok ahli ibadah, batine wong ikhlas. Mari. Nek donya niki kadung-kadung kecolongan moto niki lek wis muantep njaluk apa ae dikeki. Lek kadung ndak arep, aja njaluk utang lho rasa-rasa ngekeki.
itu sudah menjadi tradisi. Dek dunya niku koyo ngoten jarene. Balqot yakunu balik terkadang ono sapa ba'duman setengahe wong khusiso kang den tertantoni sapa man bil karomati kelawan karomah iku lam yathbut ora tetep lahu lam tasbut nih iku ora tetep lahu kadheman al istiqomatu apa istiqomah. Jadi niki musonep kadang-kadang wong sing duwe karomah, wong sing iso sulapan, wong sing iso sembahyang itu ndak istiqomah wong. Ndak tau metu teko omahe, ndak tau berjamaah. Nang tangga ya ndak ketok lomane. Kelakuan ibadah sing istiqomah ndak ketemu. Mek nang Gusti Allah dikei kesempatan bagus. Kita ingat nun sewu ono ceritane Ken Arok, ono ceritane wong-wong sakti pada zaman dahulu. Wong ndak sembahyang iso sakti. Sampeyan kate ngekek duit nang wong nun sewu lho terus kula. Aduh kekno gaya yatim yang lebih membutuhkan. Atau tempat-tempat pendidikan yang sangat membutuhkan. Ketimbang dikekno nang wong pribadi sampeyan ngelemokno wong. Mboten kula jodoh. Jodoh niku sing ndadekno Gusti Allah. Saestu. Sampeyan ngomong koyo napa pun tetap enggak akan bisa mengalahkan Gusti Allah. Lainnya itu apa jare Gusti Allah. Bodoh kula wis sampeyan ngeten wis. Fal karomatu mongko utahe karomah al haqiqiyatu kang bangsa hakikat hiyal istiqomah yaiku istiqomah. Karomah sing apik ya wong sing ahli ibadah niku tok. Ketok ahli berjamaah, ketok ahli ngaji, ketok ahli ngandani wong. Niku tok sing apik. Liyane ngono aduh, sapa maning zaman sakniki lho, Pak. Iso wong macem-macem wae nek TV-TV niku wong belajari jelapan, belajari sulapan. Belajari ngetan. Wong ngoten niku mesti apik. Mboten. Alatikan tadommanaha nyimpen ha ing istiqomah ma apa ibarat takodama kang wis dingin apa ma. Dadi karomah sing hakikat niku nggih niku istiqomah. Bikhilafil karomati kelawan bedane pira-pira keramat. Alati kang ya utahe keramat iku khawarikul adati pira-pira perkara kang nulayani pira-pira adat. Biasa wong dibacok catu, mari tak catu. Jenenge kedhot. Wong kedhot niku sakti, mboten mesti. Maling kedhot niku lebok. Wong ahli sembayang, wong ahli ibadah, kiai dibacok metu getine ya akeh. Sayyidina Umar niku lho dibacok metu getine. Sayyidina Ali dibacok metu getine. Mesti. Fir'aun niku wong kafir dibacok ndak makan. Jadi sakti niku duduk mesti wong apik. Soalnya niku urusan donya. Lho besok ndek swarga, ndek akhirat. Lek ono wong mlebu swarga niku mesti apike. Berarti wis oleh ridho saking ngarsane Gusti Allah. Lek sing ndek donya pemandangan seindah apapun, segawat apapun ndak ana sing bisa menjamin kepastian bahwa dia adalah orang yang baik. Sing nopo mawon wis model sugih, model pejabat, model kiai, model ustad, tukang becak, sopir, tukang tani, wong ngemis, ana sing iso nentokno sing ndi luwih apik, sing ndi luwih elek mboten saged. Fa innaha mongko sak temene karomah sing maknane khawarikul adat iku kot tahsulu terkadang hasil apa karomah ala yatiman ing atase tangane wong lam yakun kang ora ana sapa man iku mustaqiman wong kang istiqomah istiqomatan kelawan istiqomah tamatan kang sampurno. Terkadang karomah niku bisa terjadi juga dilakukan oleh orang yang sama sekali tidak istiqomah atau istiqomah tapi mboten sempurna. Nggih delok kiai aja delok pakaiane tok masih tak kuplukan, tak kelamben pamane lek jare Gusti Allah atine api yo api. Nek didelok toko kelambine masih topian. Nun sewu nggih. Masih wis celonoan, tapi atine bagus. Nang wong selalu api. Nang Gusti Allah nggih bagus, ibadah istiqomah. Apa kekurangannya? Kalau Allah akan menentukan orang yang baik itu hanya karena pakaian, lho. Wong sakniki akeh toko. Dibandani sak juta ngono apik tok wis. 1 bulan kita menjaga untuk baju 1 juta. Telung dino ganti. Apa ndak apik terus kelambine? Kalau begitu maka kebaikan bisa dicapai dibeli.
bisa dicapai dengan kekayaan. Lah wong apik niku mboten mesti kaya ngoten. Mboten mesti teko model, nggih nuwun sewu, sak wontene. Mboten mesti dugi gayahe. Mboten mesti teko kaya napa. Intinya zahire wonge ahli ibadah, batine pasrah nang Allah lan istiqomah terus. Istiqomah niku abot kaya ibadah niku seneng-senenge biasane kait-kaitan tok. Mari ngene usum traweh. Traweh niku biasane wong-wong di desa niku lek tanggal 1 sampai tanggal 5 niku polang kare sing traweh. Sallallahu Muhammad lulu. Buat traweh itu nang lawang. Barang wis tutuk tanggal 10 kalong rong baris. Anehnya kadang-kadang kalong iku sing nom-nom ndak ketemu. Sing tuwek-tuwek utun mulai tanggal 1 sampai tanggal 30. Sing nom-nom justru kacar-kacir. Istiqomah niku angel. Istiqomah niku karepe ajeg. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ojo sampai mati-mati sampean kecuali nggawa ajaran agama Islam iku jenenge istiqomah. Sing ngati-ngati senome apik terus ayo dijogo ojo sampai iso dadi wong elek niku jenenge istiqomah. Istiqomah niku tok. Sing diarani apik niku istiqomah. Ajeg ndak dok-dok nyeng. Ono wong kok ahli ngaji mulai sik enom sampai tuwek ngaji terus apik berarti. Ono wong apik terus nang tangga. Tangga apik ya apik, tangga elek tetep apik. Niku jenenge wong apik niku. Lha ono wong dok-dok nyeng ketemu kadang-kadang guyu. Kadang-kadang ketemu merengut. Wah, itu tidak apik nih. Lek soge ditempleki, lek ndak duwe nyengkre. Ini tidak apik. Sing jenenge apik niku adalah orang yang mau istilahnya makan sepiring berdua, susah bareng-bareng, seneng ya bareng-bareng. Niku jenenge istimewa. Istiqomah jenenge. Duwe-duwe ya sayang, ndak duwe-duwe ya tetep sayang. Kan wonten kadang-kadang niku seneng nang bojo krana akeh duwike. Aku cinta ku nang pean mas apa boleh akeh duwike. Sing lanang ndak duwe duit tandang kowe. Niku lek isbate wong lanang, lek isbate nang wong wedok. Lek sik enom seneng boleh sik ketok ayu, lek wis tuwek mlenger. Niki ndak oleh. Jenenge mboten istiqomah. Lek istiqomah mulai kait rabi muni angkah tuka qabil tu nikah wa tasbih sampai sak terus. Niku apik terus. Sampai mate apik terus. Lek sik nyaran-nyaran niku gelem mijeti sampai tuwek gelem mijeti niku jenenge sayang. Lek gelem mijeti sik nyaran-nyaran tok niki jenenge ndak lillahi taala ndak istiqomah iku. Wah bojone sik sing lanang boleh loro mijeti sik nyaran-nyaran. Oh jangan niku ndak oleh. Iku jenenge mboten istiqomah. Ibadah sing paling mulya istiqomah. Jadi ibadah zahire sampean ketok, atine sampean pasrah nang Gusti Allah, ini kita pertahankan istiqomah sampai mati. Iku pol pun sampean. Dadi aja ndelok toko pandangan zahir, ndelok kok apik sono tok iku. Kelakuane apik napa mboten? Istiqomah, ibadah istiqomah, ngajine istiqomah, ini istiqomah, bagus pun. Dudu wong sing iso nglakoni barang sing aneh-aneh. Ndelok wong sing nglakoni barang aneh-aneh kok seneng aneh sampean. Aneh itu tidak menjamin apa-apa, hanya menjadikan kita gawok ngoten tok. Mek gawok niku tok pun intine ndak ana liyane gawok mboten wonten. Manfaatnya kepada kita enggak ada. Wa katsiran ma tadharu lan akeh banget tadharu pertelo opo karomah ala aidil mubtadiina ing atase pira-pira tangane wong kang kawitan. Kadang-kadang wong sing kait belajar wis iso sulapan. Kadang-kadang arek durung iso mbak umbel ya wis iso sulapan karena kecepatan tangan. Wala tadharulan ora katon opo karoma ala ahli tamkin ing atase wong kang ahli netep, wong kang ahli ngongangaken Gusti Allah, wong kang ahli pasrah dateng Gusti Allah, wong kang dadi ahlullah. Wal kulu tapi sekabehan niku min ahlillahi taala. Sekabehan niku ahlillahi taala. Wong sing ketok karomah niku ya ahline Gusti Allah, wong sing ndak ketok karomah ya ahline Gusti Allah. Sing penting kelakuane apik pun. Zahire ibadah, batine ikhlas, kate istiqomah. Perkara punya keistimewaan yang terlihat oleh kasat mata atau tidak, itu tidak perlu dipermasalahkan. Pernah terlihat aneh utawa mboten nate terlihat aneh, perkara donga tetep teko Gusti Allah.
Tidak ada jaminan kecuali Nabi. Nabi itu tidak akan melakukan sesuatu kecuali mendapatkan instruksi saking ngersane Gusti Allah. Lek golongan ini kaya awak-awakan masih ndak oleh instruksi, kadang-kadang nyalepin itu sing elek. Kadang-kadang sulapan ditampakkan setiap hari, itu mukjizat bukan. Lek mukjizat itu enggak ditampakkan sesaat-saat, ndelok kebutuhane. Nek butuh baru diketokno nang Gusti Allah. Lakin tapi nek ya'zumu dadi agung apa ahlu yu'azzamu ten gungaken sapa ahlul istiqomah wong kang ahli istiqomah aktaro kelawan luwe akeh min ahlil karomah ketimbang saking wong ahli karomah. Lek sampean kepingin ngurmati wong, sampean kepingin ngekei dhuwit wong, sampean cukup ndelok wong sing ahli istiqomah. Luweh apik sampean ngemulyakno tiang sing ahli istiqomah ketimbang sampean itu memuliakan orang yang punya karomah. Mari duwe karomah ndak tahu ngamal apa-apa nang sampean, ndak tahu ketok bantuane nang sampean, ndak tahu ketok ibadah sing ajeg kena ditiru cara syariat. Timbang sampean mulyakno tiang ngoten, aduk mulyakno wong sing ketok ibadahe, ketok ahli ngajine, wis ketok oleh manfaate nang ati. Pancen kadung kebiasaan menungso itu akan menganggap jasa hanyalah kepada orang yang memberi keuntungan secara materi, dan kebanyakan manusia itu tidak menganggap jasa pada orang yang memberi keuntungan secara nurani. Lek ahli ngekei duit dimulyakno, lek ahli ngekei iki dimulyakno. Jajal wong sing ahli ndongakno kadang-kadang dilokaken. Wong sing ahli muruk kadang-kadang dilokno. Wong sing ahli jamaah kadang-kadang dilokno. Iku jamaah ngono. Tapi cangkeme lho lek ngomong. Soalnya apa? Awake kesetir ndak seneng. Bahasa yang desoan niku kontaminasi, diseret-seret nang sifat ndak seneng ya akhirnya blenger. Masih kelakuane apik malah ketok elek. Dadi lek kula kali panjenengan kepingin menjadi orang yang baik, marilah kita menjadi orang yang istiqomah. Ojo kepingin dadi apa-apa wis, kepingin dadi wong sing istiqomah. Ya ojo kepingin tok sampean usaha. Kepingin tok tapi awake ndak gelem usaha. Dudu kepingin iku jenenge. Kalau ingin itu ada keinginan. Ono wong bebojoan, lanang wedok, awake kepingin utuh rumah tangganya, tapi bendino tukaran. Lek ndak sing wedok nyala, sing lanang nyala. Lek ndak sing lanang nyala, sing wedok nyala. Meneng-menenge lek ngomong, aku ingin Mas, keluarga kita ini utuh. Aku kepingin Mas, aku ingin rumah anak sampai mati ambek sampean wis ndak ambek sapa-sapa. Tapi benduino tukaran tok. Iku jenenge kepingin tapi bohong. Ingin tidak disertai dengan usaha itu namanya satu kebohongan. Membohongi dirinya sendiri. Lu lek sampean iku kepingin kudu usaha. Ya napa sekirane apa yang sampean inginkan itu bisa menjadi berhasil. Iku temen kepingin jenenge. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mungkin sakmenten mawon nggih ngaji kula kali panjenengan wonten ing kesempatan menika mandar muga dados ilmu ingkang manfaat so barokah, dan insyaallah kita akan ketemu kembali pada halaman 585. Mandar muga dados ilmu sing manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakmenten ingkang saged kula aturaken, hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.